Gendine lho api ini gitu. Wes salone lho mak gler gler. Alah balik. Alah. Kuwi mati sik. Wes. Lah. Ora apa-apa belas. Mak sari itu kon ndi. Kon mapaku ne piye? Lah, alat muni. Beh. Arep ngombe tok iki. Pancing sing mulus apa ora? Kok dhisik. Wes masuk iki. Alah, metu ae lah. Mancing. Weh, mancing kene ae sing los. Golek kol kian. Weh, mau masuk. Ring apa lho jane? Apik. Layangan tapi yo gampang semplah. Serpeng ini mau masuk. On. Gondol malah mau ning kono nek ditebak-tebak apa iwak ya. Wego kae sik didelok. Wes tak endang ya engko lak bajul nyot. Lah. Ki nyapa lariku? Lang penggawean. Wantem ae. Dikae opo lho? Sopo ini? Ki nyapo lho. Apa pengen tante meneh? Oh iya, nyapo nang kene. Obah, nyapo. Lah aku mancing kok. Lah kowe lho mau bek-bek ning kene aku mancing ning kono. Lah aku golek lawo. Piye maksudmu? Gek. Ora kenang. Wala ra ngale. Kali ning dam kono pateni. Aku ngale aku. Ayo karepmu sing ado ngono. Aku tren nyuwala. Besok carane. Ondol. Waduh, ora keneng to ruwet malahan. Wah, areke mancing ngono tak saya. Enak iki Mas yo. Wah, gawe opo yo? Kae enak iki. Nah, sip. Aduh. Sopo wani-wani iki neh? Ora iru. Ayo. Netibe. Pane di mana? Balik. Wow. Topol. Gareke mulu nyapu, nyalai ke. Apa teke apa dedel apa piye? Randa apa wegel ini kursi salah tok. Madang tai. Tai
pangan.